Kalau bicara iman itu tadi saya ingat ingat guyonane lare-lare anu niku, Gus. Sing lanang elek, sing wedok ayu. Jadi sing lanang liwat dalan syukur, sing wedok liwat dalan sabar. Kalau mana dalan suatu. Nah, jadi berarti sabar itu tadi seperti si istri itu tadi yang cantik, suaminya jelek. Sabar dulu elek bojone. Wis tak sabarane wis cari bojone. Nah, kan seperti itu. Iya. Jadi Nek iso فجزاؤه الجنة. Balasannya mari mati swarga. Lah sing lanang Liwat dalan. dalan syukur. Alhamdulillah bojoku ayu. Gampang, Alhamdulillah bojoku. Lho. Gampang nek sing Sawangane. nek sing jaler elek, sing wedok ayu nggih gampang nyukuri. Lho, gampang sawangane. Lah sing lanang elek, sing wedok ayu nak gampang syukure. Ya. Ini Enggak, mungkin anu, jadi tadi kenapa saya mengambil contoh seperti itu agar di pemahaman kita tentang sabar dan syukur itu bisa enggak itu pas, itu bisa bisa pas. Jadi dengan itu aja kita tinggal nanti mengkiaskan gitu anu. Bisa enggak begitu itu, guys? Jadi misalkan ya, saya ini bersyukur istri saya cantik kan, saya jelek kan. Ini syukur itu akhirnya sampai sesyukur-syukurnya seperti ini syukur itu. Nah, ini melalui proses itu kan bisa nanti untuk mengkiaskan ke ya keimanan tadi bahwa pengertian syukur tadi seperti itu tadi, kemudian sabar juga begitu. Jadi misalkan dibalik, saya berhasil kurang baik misalkan gitu. Jadi saya harus terpaksa lewat jalan sabar. Ya siapa mana? Kepaksaan nyabar-nyabar nah, terus isok sabar temenanan. Nah, Iya, itu semuanya lewat itu jalan bisa. Nyabar-nyabar no. Masih syukur nggak bisa langsung lewat jalan nyukur-nyukur no. Alias memaksa diri syukur. Ini dodok jenenge bagaikan pinang dibelah dua iman itu. Biak jan podo isine niki syukur iki sabar. Prakteke laku sabar ambek laku syukur iki podo angelih, podo soroe, podo abote. Dan menuju kesempurnaan iman ini dengan ini harus diketemukan seimbang. Ya dibalik maneh wungkul buah pinang itu ini kesempurnaan iman. Di setiap nikmat yang kita syukuri, kalau syukur kita kuat, itu harus plus kita sabari. Dan di setiap nikmah atau balak yang menimpa kita yang harus kita sabari, setelah sabar kita kuat di situ, kita akan mensyukuri. Ini wis hitungan langit pasti. Nek gak ngono berarti imannya durung kuat. Apalagi sempurna ya tambah juga kuat dhisik baru sempurna. Iman kuat sing liwat dalan syukur. Tutu tengah-tengah dalan syukur ngene. Engko tutu tengah-tengah sampai finish iku ketemu sabar. Sing liwat dalan sabar. Ya disabar, ya sabar teman dilakoni. Tutu tengah-tengah dalan sabar ketemu syukur. Mencari paruan. Leh. Bahasa kebanyakan orang takdir itu nasib itu aku. Wis nasib wis. Iya. Bisa itu ya. Iya bisa. Jadi takdir sama dengan nasib. Iya. Ya kan anu wis nasib Berarti kalau orang yang Tapi nasib. Nasibmu doa, ayo oleh bojo elek. Tapi nasib itu ditentukan ما نسب لنفسه, sesuatu yang nisbat ke dirinya, jadi tabiat. Watek cara Jawa. Nasib itu ditentukan oleh watek. Watek elek, nasib elek. Watek apik, nasib apik. Utawa nasib apik, iku sebabnya watek apik. Nasib elek, iku pasti watek elek. Berarti dari karakter masing-masing orang. Iya. Dan jika engkau ingin merubah nasibmu yang buruk itu menjadi baik, rubahlah watakmu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin tadi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Itu maksudnya ayat itu dengan karakter Iya. masing-masing person ya. Iya, merubah dalam diri kita. Merubah akhirat kita. Ya. Karena luar diri ini bukan wilayah kita, wilayah Tuhan ini. Anu, Kita tidak bisa merubah luar diri kita. Jawab. Jadi saya baru ketemu. Tadi kalau Cak Roh mengatakan wis panjenengan nasibku ngene. Tadi karena memang dari dalam Sampeyan oleh nasibmu ojo ini ta, Pak. Ngene lho. Nasab apik tapi nasib sing elek, Pak. Wataknya apik, nasibnya jelek, Enggak bisa ngono ya, apa itu ya? Enggak Enggak ada bisa ya. Enggak, ya iki mang nasab menang, nasib Nasib yang kalah, Pak. Artinya itu kan tadi dikatakan oleh Gus Nizam, yo kekuatan doa di situ harus ada. Karena apa? Karena kalau kekuatan doa ada, otomatis Tuhan ngasih petunjuk kan begitu. Akhirnya apa? Tuhan yang kasih petunjuk sehingga apa? Effort kita pun akan berubah. Kan gitu ya Gus ya? Gitu loh. Ini baru ketemu ini. Jadi yang dimaksud dengan rubahlah takdir Oke, yang sekarang gini Pak De. Sekarang gini Gus, ini untuk permisalan yang kita sering lihat di Mbak Google. Ada seorang wanita yang jelek. Kemudian dia ingin mempercantik diri. Wes dengan operasi, Dirombak, misalkan begitu. Nah, di satu sisi ini saya memahami bahwa dia tidak menerima takdir jeleknya itu. Tapi di sisi yang lain dia beranggapan, loh, saya ini justru mensyukuri. Buktinya, loh saya Merawat permak diri, ini. Gitu ya. Itu bener nggak ucapan gitu? Wong harusnya mensabari. Jadi make over itu nggak anu ya, nggak boleh ya Gus ya. Dan ya, Makeover kan nggak, berubah kan ya? kan anu, Ade. Ini biar Operasi banyak plastik lah. banyak kita juga tahu. Akhirnya kan dengan berdalih seperti itu, Lah, mestinya kan dia itu jelek, ya kan? Di makeover. Kepingin jadi cantik. Ya, kemudian operasi taruhlah begitu. Iya. Dia beralasan, loh, Itu aku untuk ki kepingin mensyukuri. Ya tak dadekno, tak rubah-rubah. Sabarilah kok. Disyukuri gitu. Berarti asobru loro kabeh. Sabar loro kabeh. Kaitane. Loh iya, iki kudu jelas sih, Cak. Jelas. Iya. Itu Wong dikon nyabari kok disyukuri, elek disyukuri. Iya, ilmune sapa itu? Perintah iku sabarilah hambaku. Sabarlah di kejelekanmu. Iya sih katanya. Wah, bisa-bisa Ya, disyukuri kan bertambah. Nggak laku semua nanti. Maksudnya bertambah. Oh ya mengsle. Nek disyukuri bertambah elek. Karena Iya nek disyukuri. Lah iya. disyukuri kan bertambah ganteng. Wong perintah Oh, tambah sabarilah. Kok disyukuri? Disabari. Iya, duduk tambah enak, tambah jembret. Elek dobel-dobel. Iya, ini harus Nah, sabari, engko nek nyabari ini tutup tengah-tengah, ya tutup 50%. Engko baru syukuri. Iki kaitannya ku sabarono, engko terus syukurono. Engko nek wis sabare wis kuat, mesti yo nyukuri. Nek sing kaya wulan iki diperintah syukurilah. Ngene. Engko nek disyukuri tutup tengah-tengah 50%, engko itu disabari. Disabari anune iki. Nggih. Takdir rupa anune iki. Ngene lho. Digodho wong ya sabar ya. Iki padha ae. Padha, Pak. Beda kaitan ngene ae lho, engko lho ngatasi gantian e, Adek. Ini gak ganti-ganti pacet banget. Iya. Disuruh nyabari terus. Ono. Nggak ada ya. Settingannya dulu. Nggak ada. Beda di start. Ya, dari start ya. Dan Ngene lho. tengok Iki ngopi tadi kayeng niki Gus. sudah di start dan ini cara merubah karakter tadi tuh. Lho iya. Akhirnya itu. Sama doa. Oh, iya pastilah. Memulai iman itu pokoknya start itu dua start. Oke. Ya start sampai finish ya. Sing start sabar. Finish apa? Syukur. Syukur. Ya pasti. Sing start syukur. Sabar. Ya iya. Padha ae. Mek Berarti enak yang finish. Awas, San. loh, Nah, Loh ya. Ya, ya. Berarti nanti anu, berarti pamannya Mbak Wulan ini Gus. Loh, Sekarang kan hati-hati syukur kan. Cantik. Nanti berarti sabar jelek. Loh, Wis sabar kabeh. wis angen-angenen. Ya. Nek lho ngene lho. Anjane ini inggih. Iya, pelik. Bodoh-bodoh niki soalnya. Sampeyan milih enak dhisik, gak enak kari, ta gak enak dhisik enak kari. Niki lah nek dikongkon milih ngene, iki mesti Eh? Milih enak terus. Bukan. Oh, gak ono iki temenan. Mestinya lu anu enak dhisik. Iya, kalau orang Lho enggak utawa nek wis rada mikir rada anu. Oh, kula Enak kari. gak enak awal ae, enak kari ae. Ah, Ngono. Nggih. Tapi masih wis milih ngene, lho kenyataan hidup. Kon gak milih ngono. Ya enak terus ya. Kan repot ya iki lho. Anu. Jenengan anu, aku milih enak kari ya. Niki ngibarataken niku teng mudhun sepur anu mudhun bis niku, teng ngene terminal niku enten. Lare niku tumbas tahu ambek lombok. Iki lombok dhisik ta tahu. Aku milih enak kari ae, mangan lombok dhisik. Tahune kesenggol. Tahune kesenggol lunggur. Lah niki kan takdir ini Gus. Iya. Wong laku iku. Laku gak kena. Ya iki wong laku. Wong laku. Lah kan anu kan ya. Gak enake mestine 10 tahun dipercepat separuh nih 5 tahun. Iya. Itu kan anu itu ya. Di kehidupan itu kan sering. Wis di PHK, dulu gitu ya. Anak loro, bojo ngrowek. Nah, itu kan anu lengkap kayak lah gitu. Jatuh tertimpa tangga itu. Iya lengkap. Ya. Jika setelah jatuh tertimpa tangga ini bisa tetap mesem, setelah itu tertimpa emas. Tapi gak kena wonge. Nah. Kena sebelah. Nah. Ya. Betul pecah. Jadi tadi Gus. Lah. Mangan tahu lomba kadung dicokot tahune disenggol. Ini yang doyan bagaimana lombok bisa itu bisa enak mesem? kari. Ya pasti jangkrik. Ketika jangkrik, yaitu nggak ada imannya. Jelas sekali di firman Tuhan. Wong sing gak ono imane iku nggapleki. Ditakdir endi ae, iki lho bentuk takdir dua, maksudnya itu satu. Bagi yang tidak beriman, maksudnya iku nggapleki anjene. Takdir api. Manua tercegah dari bersyukur, tambah sombong. Ya. Tambah mentang-mentang, tambah wis pokoke anu. Mboten pinter matur suwun. Yes, gak, tak tahu terima kasih. Maka pasti Allah, wah, yo kata kayak api wis tak takdir elek. Wong takdir api kita tambah elek. Tapi lah mboten kapok aku kenapa? Lah mboten ngoten. Yo gak. Takdir elek. Lho swambat. Sim api ae. Sombong. Sombong. Tahu terus niki. Maha sabar Allah dalam mentakdirkan hambanya sing. Lah maksudnya itu satu. Bagi yang beriman maksudnya kedua-duanya ini ihsan, bagusi. Bagusi baike, bagusi buruke. Sehingga buruke terkikis, lama-lama habis, baike terus bertambah, lama-lama ahli baik. Nah. Ya, lah, maka yang menentukan dan bagi yang terusane, bagi yang iman sempurna alias derajat waliullah. Niki jan podot dot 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 dot. Gak iso iki bedakno iki. Nek biyen, oh iki kudu disyukuri. Berarti ya yang lakunya salik itu ya Gus ya. Berjalanlah dengan dua hati. Hati sabar, hati syukur. Jadi kalau orang yang mengikuti angin takdir Gusti Allah itu berarti harus Berjalan dengan dua hati, sabar syukur. Apa angin takdir Gusti Allah kuwi apa? Lah ya Angin iku aku kuwi rada apa? bingung ya. Iso ngomong tapi ya bingung ya. Nggih anu Ya, harus anu. Semakin ekstra jelas mikir. anu Bingung harus ngelakonin. Karena memang pelik harus pelan-pelan, nanti anu mungkin ya kapan-kapan. Nanti kita sambung di Sowan malih. Sowan Iya. malih, ya. Ini takdirnya wayahe. Wayahe. Nggih. Banyak pertanyaan sebenarnya masih. Iya, jadi walaupun ini tadi ya yes, Mbok. Jadi Ya, terima kasih waktunya Gus Nizam. Pencerahannya buat kita-kita juga. Jadi monggo. Sedikit banyak tahu gitu loh kita yang terjadi di sekitar kita. Wayahe pengen takdir mulai mbek aku wes. Iya. Nggih, Gus, nggih, mohon. Nggih, ngeten mawon para Matur nuwun, Gus, ya.